terus sesuk mben kontolku ilang. Piye kuwi? Iki fakta lho. Sing ngerjai sapa berarti Pak jenengan? Ya aku ya ora usah nuduh wong sapa-sapa Oh iya intine ilang. buktine kontolku ilang. Aku nek kono kuwi terus ngomong matur. Sedina bengi iki mang ndak wani muni nyeteki Mbah Yai kok pangkadikan wong wedok-wedok kok akeh ae dayo dulu-dulu kok ora mulih-mulih. Menenge aku ya mek delik kliwang dipeng ya. Bar nek kono aku kira-kira jam 11 kae, 11 bengi. Aku wis bar golek welut kuwi. Kowe kok mlaku arep omong apa rene yo? Nggih. Anu Mbah kula jane arep matur sampean kedhi kae. Carane wong akeh ya aku arep matur ya ora penak ngono. Wis omong apa prasaja ae. Oh nggih. Nyapa? Mbah kontol kula ilang. Ya. Lah sing wedok ya engko yo kekel. Anu Bunyai. Wis musuh wong sitok bocah sitok wis anu wis ndek enek sing ditutupi blas iki pokoke ngono. Kontolku ilang, Mbah. Kok ilang piye? Ya ilang ora eneng aku. Bareng nek ngono aku crita nek kula apa eneke. Wis kae. Resik ana blumbang kae. Dadi apa ki reget-reget ning jero blumbang anu ki tak resiki. Tak inggir-inggirne kaya kerangkongan barang tak inggir-inggirne. Pancen jaru banget kuwi blumbang iki. Blumbang anu duduk lemah ngono ya, Pak. Iya ngene bae disalok ya tinggi anu bocah-bocah kuwi nggih umpah-umpah barang kuwi. Kan banyune yo mili ngono to. Nggih. Ate bar nek kono kuwi tak resiki, bareng tak resiki iki tak grayai, lho kontolku anu Mbah kontolku wis balik, Mbah. Ate lek jenengan niku mulai ngerti lakon-lakon iki ket usia Tahun piro? nggih, ket usia berapa, Pak? Cara jenengan tahun berapa, usia berapa? Ya rek umur ki mulai ket tahun ket umur 12 tahun aku wis mulai Diwejang. seneng laku. Maksudnya pertamane jenengan diwejangi lewat mbae napa bapake napa enten guru ngoten. Anu lewat buyut. Oh, Mbah Buyut. Mbah Buyut. Tasik anu isih ngonangi Mbah Buyut ya. Iya, tapi Mbah Buyut ki lek carane mejang kuwi ora kaya wong-wong kuwi ndak. Piye? Dadi carane ngene lho, biyen Mbah Buyut kuwi kabeh putu-putune kan akeh. Putu-putune akeh ki ditakoni. Le kowe sir apa? Enek sing njaluk montor dadi ditukokne jaman sakmono enek sing apa ki montor anu kuwi 80. Nggih. Nah, enek ditukokne montor 80 kuwi karo Mbah. Dadi yo akeh sing ditukokne montor ki putu-putu buyut-buyut ki akeh. Nah, terus aku ki karo dulur-dulurku ki ditakoni, "Le, sira ki kepengin apa?" Liyane njaluk sapi, njaluk iki, njaluk montor enek sing iki, kangge sekolah ngene terus aku ditakoni. Terus aku montor nggih apa to Mbah ngarasan Pak montor aku. Sepeda bapak ya wis duwe. Aku ya sik lekas belajar, Mbah. Oh, ngono. Iya. Terus Mbah Buyut ki dawuh, umpama kowe tak kei donyaku kuwi sak enek-eneke donyaku tak kene sira kabeh sak dulurmu kowe gelem napa? Gelem, donyane apa lho aku ya ngono. Terus ngono kuwi Buyut ki ngomong, "Mbah, ki putumu ki arep tak kei donyaku tukono maron karo siwur neng pasar kono karo kembang telon." Nggih. Dadi mbahku ki wadus kramas, bareng adus kramas nek ngono kuwi, aku ya dikon adus, wis mbahku ki sikile kecemplung ning maron terus sikile diisuhi karo siwur kuwi mengke dikei kembang kuwi mengkae. Wis ning kono kuwi aku diomongi karo masku. Karo adikku. Biyen ki sik 4, dulurku sik 4 urung 5. Iya. Lah aku ya sik cilik, masku ya sik cilik. Aku sik arepe sunat. Nggih. Mare sunate ya dibarengne sadurunge sunat ora apa-apa.
Nyoh donyaku tak entekno kene. Tak kei donyaku kabeh. Sapa sing ngombe luwih akeh ya kuwi besok sing bakal pinunjul. Oh, diarep pinunjul ki ora ngerti pinunjul apa kuwi ora ngedang. Bocah cilik ya. Yang sik cilik kaya ya tak kok pinunjul apa ya wis besok ngerti dhewe. Pinunjul kok ndak ngerti wong Jawa ngono nek buyute. Bareng nek kono ya kuwi diombeni bareng banyu sodas. Lah aku dikeki siwur ki nyo iki diombe. Dadi lek ngombe karo irus kae. Iya, kayak nggo bathok ya. Bathok kae. Nah, bareng kono ya tak ombe. Nek tak ombe banyu kum-kuman sikil kok enak kok seweger to Mbah ngono. Lah iya kuwi entekno sing akeh sak kuat mulek ngombe. Lah kula kali masku kuwi karo masku ya panggah ngomben. Carane adikku sik cilik dhewe iki adikku. Ngombene mek titik. Sing jenenge Mas Joko apa Mas Joko Wanto? karo Wanto ki ngombene mek titik-titik. Terus Nah akhirnya sing ngombe akeh ki ya mung aku karo masku. Masku mbok entek pira ora ngerti kan. Mbahku ki guyu keklek-keklek. Peh nyatu ya putuku tenan lek ngene iki. Bareng nek ngono, aku diomongi putuku tenan ngono. Lah kuwi aku ya ora ngerti, ya ora mikir sampe gedhe ki ndak mikir. Terus aku ki duwe ngen-ngen mek ngono. Duwe ngen-ngen. Berarti ngen-ngen karo sekolah SMP ki aku kok duwe ngen-ngen kok poso, Mbah aku arepe poso sing apik posone piye to, Mbah? Wong poso ki sing apik piye? Belajar lek sira poso Selasa, Rebo, Kamis. Lho kok ndak Senin Kamis to, Mbah? Wis to, belajar poso Selasa, Rebo, Kamis ya kuwi tak nyanyi poso Selasa, Rebo, Kamis. Bareng kono aku wis ora suwi lek ku poso Selasa, Rebo, Kamis ini wis suwi lek ku poso. Nggih. Ya udakara setare setahun. Bareng nek kono ki wis ora usah poso ritek. Lah terus sesuk iki aku diomongi ora usah poso ritek. Saku sesuk ki digekne sego ki dikepel-kepel ngene, dikekne nang lemper ya, kepel-kepel ngene. Jejer iki kabeh 7 terus dikekne nang lemper. Nyo iki dipangan. Wis mbok, Mbah, iki putumu sesuk ari-ayan ngono. Wah, Kong, lek muni ngono. Ayo. Sesuk terus aku ki dibelehne pitik, aku ya demen ya ora tau mangan iwak pitik ya. Lho iki fakta lho iki ya ngono lho. Cara genau ari-ayan ngene, Pak. Heeh, cara ngene ari-ayan wis iki ari-ayan ono ngene dadi ari-ayane apa sakjane ndak patek ngerti yo an ki. Heeh. Wah, belehne pitik. Terus, Mbah, lah iki sing tinggi gendoren sitok. Lah aku engko mangan mosok mek gendoren. Ora, kowe engko dibelehne dhewe. Kowe engko sitok entekno lek pek-pek dhewe lek nyaur iki ngono buyutku kuwi. Saged dibelehne rada cilik. Iki sing cilik iki engko entekno panganan dhewe. Wah ngono, heeh. Terus bar kaya ngono kuwi sing cilik kuwi didepne aku. Sak jeroane kon ngentekne. Ya demen aku jeroane ket biyen ya wis tak entekne ya entek. Yo pitike cilik kok. Nggih. Sing gedhe kuwi tinggi gendoren didum kuwi. Aku ya takok ya sakjane karepmu ki mung aku kon ngentekne iwak pitik iki mung kudu entek ora entek kon ngentek-ngentekne maksude piye to karepmu ki. Ya ngene lho karepe iki buyut lek ngesrahne donya karo awakmu kuwi karo sira ki ya ikhlase ya tenanan. Ora etok-etokan. Dadi supaya ngono kuwi tak serahi donya ki supaya awakmu ya ben kuat. Kedonyan iki. Ngono to. Lah mikirku, nah kuwi mikirku lah kuwi besok calone sugih mblegedu ngono mikirku kuwi ngono lho iki faktane ngono. Pikirane cah cilik ya, Pak ya. Oh, dadi sik bocah. Dadi mikirku sugih mblegedu. Heeh. Wah, iki sok. Ya. Iki sok aku mesti sugih lho. Wah, aku iso tuku mobil, iso tuku truk aku ya ngono. Kuwi ngen-ngenku ngono kuwi. Ngono kuwi. Wis bareng nang kono, aku di ari-ayane nek kono kuwi, saku wis sekolah wis lepas SMP.
Ning kono tahun 84. 84 ya SMP ini. 84 metu SMA. Iya. Ah. Lebu terus aku diomongi. Lah kowe sirmu arep nang ndi? Anu kok. Aku terus terang arep golek wong tuwek, arep meguru. Wah, abot men aja meguru to lele. Lah piye to? Ya takon. Ya anu ya. Belajar golek kaweruh. Sing arane Mbah Buyut. Ya iya. Aja meguru ya, Le. Wah, wong lek meguru sok-sok anu. Sok kurang ajar iki. Ngono ya to. Lah piye golek kaweruh. Wis kaweruh apa ae ora apa-apa, sing penting golek kaweruh. Terus aku ki ya sarene isih duwe dulur. Teko Wonorejo kene manggone ning Sambirobyong. Jenenge Mbah Saridin. Mbah Saridin. Iya. Ngomong, kuwi termasuk pernae ya sik buyut ya an kuwi. Kuwi asline wong Wonorejo, Jumber Gempol kono terus rabi neng Sambirobyong. Nggih. Saku diomongi wah kono mbahmu ki buyutmu kono ki ya wong ngerti ngono. Saku golek pangerten rono. Yut, aku anake iki. Wah aku ya aku putune Barbi. Ya buyutku Mbah Kromo Wijaya aku. Oh. Kowe anu to, anu putune Rebi. Buyute Sodarmo. Nggih. Kene sirmu piye karepmu piye? Lah sing apik iki terus cara kene iki ya nom-noman ngene iki lho. Ya ngene iki sing pantes aku gawe piye. Ya ning kono kuwi diomong ngene lho, Lek. Kowe iki sing pantes dhisik Kanoman. Kanoman ki apa lho, Yut? Ya unen-unen ngelmu ki Kanoman. Lah engko terus iki engko pambukaning ati utawa pambukaning rasa. Wis aku manut sing penting sing apik ngono ae. Aku ngono. Dadi ora yen yo ora patek iso basa. Wis penting apik ngono lho, Kong. Anu. Ya, terus aku ning kono ki dididik iki. Lah, ning kono dikeki tugas wong aku yo sik rada cilik kan ngene. Wah, ojo lek poso sakmono aku yo ora kuat no, Kong. Aku yo sik ngengkel iki. Dikon poso, bantah. Oh, langsung kon poso ki 7 dina 7 bengi lepas. Wah, ora kuat aku wis ngono, ya wis ngene. SMP Pak ya. Terus anu arep SMA arep. Cara penake arep SMA wis metu SMP. Nggih. Remaja. Ngono aku diomongi wis toh nyangono sak kekuatanmu. Buyut tak poso. Lah, sing lepas 7 dina ki malah Mbah Saridin. Oh, diwangi semacam itu. Aku kuatku poso berapa? 4 dina. 4 dina geplek. 4 dina 4 minggu geplek. Ngono iki fakta lho. Kuwi lepas ya. Maksudnya lepas sih surup ketemu surup ya. Oh, ora mangan blas. Wah, 4 dina ndak mangan blas. Wah, digeni ra mangan blas. Jadi ndak mangan blas kuwi 4 dina aku geplek. Ya bareng gua geplek jebret aku wis ndak kuat awakku panas rasane iki. Aku diguyu wis ora apa-apa tak terusne. Dadi sing poso 7 dina 7 bengi Mbah Saridin kuwi mengkae. Sambirobyong ngono. Nggih. Nah, terus bareng kono wis saiki wis tak kei iki. Lah iki mbah iki terus terang eneke mung pambukaning rasa iki lan pambukaning ati. Saiki iki golek siji teruse. Iki engko lek kowe tak belajari ngelmuku iki ngelmu ugal-ugalan. Kowe ndak pantes iki ngono. Lah terus nang kono kuwi jenenge Mbah Saridin iki wonge kondang nyekel wesi niki. Iso mlengkung. Kok mlengkung pedhot wesi tugel. Kono duwe Haji Luluh Brojo. Terus? Nah, terus aku ngono-ngono ki aku ndak melek kok. Dari aja golek ngene iki engko malah ugal-ugalan. Kono Haji Topeng Waja barang duwe. Cara nang pewayangane nek Garut Kaca. Bareng nang kono aku ndak. Terus bareng nek kono aku genten arahe alure siji. Diarahne Ora diarahne,
alurku siji. Wis ndak megerune kono. Oh, kon ngalih aku wis bar kayak Kanoman kuwi kon ngalih karo pambukane ngati kon ngalih. Bar kon wis cukup iki kowe golek liya. Cukup Penganoman karo pambukane ngati. Pambukane iki cukup. Wong ngono ya tenan iki to. Kong iya wis cukup. Aku mulai diterne aku malah disangoni, aku ora nyangoni malah disangoni. Nek kinangane Pak ya. Ora nek kinangane kono malah aku malah disangoni. Zaman samono lek nyangone aku kuwi duwite Rp500. Wes kuat Rp500 oke. Tahun 84-an ya. Klumpuk raya embuh kowe tak kei 500. Lah terus bareng teko ngomah ki aku ngomong. Wes bapakku wis wargine bapak ngomong. Wes Pak, kowe iki ngene. Oh, bener. Terus saiki karepmu piye? Olah karo lakon. Wah, karepmu mes apa? Arep dolan nggone Mbah Juli Dulmuning. Mbah Juli. Wis bar kuwi aku teko ning nggone Mbah Juli. Ning nggone Mbah Juli nek kono kudu Belajari kan meneng sila. Lah nek kono terus dikai amalan. Nggih. Ngono kuwi. Amalan semacam wirid ngoten. Wirid. Lah terus iki ketok aku kok kesengsem perkara masalah iki. Lah terus akhirnya masalah aku roh. Lah sing pertama kuwi, aku ki lek kumara nggone Mbah Juli mbiyen, aku takokan Mbah Yai nuwun sewu aku. Aku ki melek roh demit. Oh iya, jujur ae Pak. Jujur kowe. Weh. Lah muni yang ngene anake bejan aku ya. Dadi ya wis wajar aku ya wis maklum ngono ae ya wis sak karepmu lek mumune ngono. Nggih. Aku melek roh demit, Mbah. Ngomong wong mek omong-omong aku ora percaya. Omongi nggone ngangker ning nggone Mbah Agung iki nggone ngangker. Aku bengi ya turu kono Mbah nggawa kloso aku. Ora roh demit eneke wong ndelik ning kono aku ngono. Wonge kok ya kekel-kekel kuwi ngono. Kowe iki ya aneh-aneh lekmu ngono. Oh terus piye. Bar nek kono ya kuwi aku diduduhi cara-carane kuwi. Tata carane pripun Pak? Nek kon wiritan kuwi ya, terus nek kono aku dikei kowe poso mangan sepisan. Mangan pisan piye to, Mbah? Ya mati mangan pisan aku. Ora ngono lho, rungokno sik aja kesusu lek mancal ae ngono. Ngono kuwi. Iki cerita ngono. Ngono bar nek kono aku diomongi ngono lek mau mangan pendak jam 4 sore. 8 jam 4 kowe buka, kowe engko ora oleh mangan neh. Manganmu neh sesuk ya jam 4 pendak jam 4. Jikuk banyu sak gelas pisan ora oleh banyu kimbuh. Lek ndak ngono nggawa ceret. Nggawa ceret to kendi engko dicepakne ning ngarepe kuwi engko sak kuatmu lek ngombe ya sak kuatmu lek mau mangan iki sepisan kuwi. ndak oleh imbuh. Ndak oleh imbuh. Ndak oleh nambah. Ning lek ngombe kan dibaleni kan kenek. Ning ya aja ngalih nggon lek wis ngalih wis ora oleh ngombe neh. Lah sing ngombe aneh ya nggonmu sik panggah ning kono kuwi. Nggih. Lah ning kono terus pirang dina Mbah iki? 21 dina. Sanggup? Siap. Mangan sepisan selama 21 dina. Ya. Ah kuwi tak nyanyi. Bengi ya karo wiritan. Wah aku mbiyen lek diomongi wedi ngono iki ya ora wedi. Wedi kaya apa mari pelik roh. Dadi upama mau diomongi nggon angker ngono mbiyen awake cilik iki wangker kono demite ngono iki. Malah kerep tak parani aku supaya ben roh asline ngono. Iya, iya. Bareng asine aku ya milik pengen roh. Kuwi ndak roh. Angger diomong wong kono angker tak parani tak turoni ora tau roh jenenge demit iki. Rupane piye. Wis nek kono aku dikei amalan Mbah Yai Juli. Amalane Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuh la bisyar wa wa yudrikuhu wa wa latiful khabir. Moko ki pertama ki ya aja cetek-cetek heeh, jajal. Ndeloki Mekah ya, Ka'bah iki ngono. Sing ngongkon Mbah Juli Mbah Juli. Swargine Mbah Yai Juli. Inceng-inceng Ka'bah le. Dolan rono, ora inceng-inceng dolan rono. Wah, lah bareng aku pas pati geni pas nek ngono kuwi malam 21 niku kula pati geni jam 2:30 nek seret niku rumah saku ya dituntun Mbah Yai Juli kuwi lho teko Mekah kono kuwi
Pas malam selikur ya. Ya pas malam selikur kuwi. Dituduh niku. Wah, aku teko omah yo sesuke yo guyu kowek jenenge semangatku gede ki anu ki tibake Mekah ki cedhek tenan ya nyati yo sik bocah urung cara pengalaman ki urung enek. Ya omong-omong wong sak penake. Sing pertama tak omong iki biyen ki malah Pak Jupi swargine Pak Jupi. Iya, sing duwe musala ya. Terus bar Pak Jupi ki enek Mbah Yai Juwari. Lah Mbah Yai karo anu ya krungu Mbah Yai Juwari. Kowe tenan piye to, Dik? Loh, tenanan. Ngono. Jenengan sik Tibake iki kabeh codhek. Alah gelis tibake aku ngono. Jadi ngono wis bareng. Lah aku sing nuntun Mbah Juli aku ngono. Geret cekel tanganku ngono teko kono aku. Bar nek kono Pak Jupi moro ning gone Mbah Yai Juli. Wah, tak belajar ngene iki. Wong dhek wis bocah wis srugal-srugul ngono kae. Wis ora kena kok anu ngono. Mbok piye kono diomongi bareng ngomong cerita diceritani Mbah Juli terus diceritani Mbah Yai Duladi, swargane Mbah Yai Duladi. Iya. Bar cerita Mbah Yai Duladi nang kono kuwi wis aku ndengen Pak jarene ning Banyuwangi nek Kyai Ampuh. Niku jenengan tanglet Mbah Dul. Oh, bapakmu. Bapakku lho. Bapakku wis aku takok enek. Jadi aku tak dolan rono, Pak. Karepmu. Baru aku dolan, lah sing tak tujuk ning gone Mbah Yai Rama Yai Syafaat Blok Agung. Nah, ning gone Mbah Yai Rama Syafaat Blok Agung ning kono. Lah nek kono aku ki lek kumuni sampean niate rene mondok mboten. Lho, lah kene iki pondok kok ndak mondok piye? Kula rene arepe golek ngangsu kaweruh mboten mondok. Jan syukur utal-utul ya. Nah, terus piye to? Lah kene iki pondok lho, Lek.